iso kecamah isone mong angen karo kangen. Sing atuh en kono opo kowe kroso sing tak rasa rasane ati pengen nyawiji ojo mbok penjani rasa tulus ing jero ati pengen duweni nganti tekani pati percaya marang Gusti awak dhewe bakal dadi siji. Elo tutu koyo lintang ing awan-awan ora iso kecamah isone mong angen karo kangen. Duh nyima sing atuh en kono opo kowe kroso sing tak rasa rasane ati pengen nyawiji ojo mbok penjani rasa tulus ing jero ati pengen duweni nganti tekani pati percaya marang Gusti awak dhewe bakal dadi siji. Urip ayem langgeng pegangan nganti tekane pati. Nyima sing atuh en kono opo kowe kroso sing tak rasa rasane ati pengen nyawiji ojo mbok penjani rasa tulus ing jero ati pengen duweni nganti tekani pati percaya marang Gusti awak dhewe bakal dadi siji. Urip ayem